Oh iya, pakai kaos tangan ya? Sarung tangan. Rumekso ingsun lakune sapa moro kelawan wekah wong awak kang tur angkara senajan setan gentayana tansah gawe rumekso ingko pupusan jaman amate wengi lakune sapa yo ora meper hartane ngeponso saben ules ning netra linambaran sekawelasan engkang maring kamulyan sang yang jati pangeran jiwaku kangku samudra pepunta sudah dipenuhi kali ini ada Kidung Wahyu Kolosebo. Sudah ya.